Ya, iki borongan sak musike no. Oh iya, sak musike, komplit sak bergodo. Wah, jan ketok luar biasa, luar biasa. Iki musike senadyan lagi cetuk wis ketok kawin no. Oh iya, iya. Iya, senadyan lagi petuk, senadyan lagi tempuk karo musik. Iya. Ketok leh kompak, ketok leh gayeng no. Iya, sak bergodo digawe kabeh. Ya ketok ngetokne disumbutne karo dusun Depok anggone duwe gawe. Mula ngene lho. Sok nek golek bojo ki golek bus campur sari ngene iki lho. Oh iya. Dadi iso ngene ngono lho. Aku malah pengen ku bos tayub. Iya. Ya Mbak Prigel katuran jumeneng. Khusus Mbak Prigel ben disepoti karo musike. Oh iya. Hey! Hey, hey, hey. Oke. Depok bergoyang. Hey, hey, hey. Hey, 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 hey. Kira-kira aku nek gowo ngene terus payu ning daerah Tulungagung kok aku. Nah, ning daerah Tulungagung genah payu aku. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Prigel Pangayu Anjarwening. Sugeng dalu selamat malam Mas Akbar Anjarwening. Wah. Anak tambahane to. Maksudnya Mas Akbar dan Anjarwening ngono. Oh iya. Ini anu lho Mbak. Kolaborasi yang luar biasa. Alhamdulillah. Antara AM dan AB gitu. AM ki? AM itu Anjarwening Musik dan AB itu Asta Brata. Asta Brata luar biasa. Iya. Dan rame gayeng ya Mas. Rame luar biasa. Terima kasih loh. Moga-moga ada waktu lagi untuk berkolaborasi dan kawin itu tadi ya Mas. Iya. Iya. Tadi antara Anjarwening Musik dan Asta Brata itu harus kawin, Mbak. Harus kawin. Iya, itu maksudnya kolaborasinya biar berjalan dengan bagus. Iya, harus mutualisme artinya gitu. Saling mensupport. Saling mensupport ben tambah rame ya Mas. Betul. Aku malah kelingan loh Mas Akbar. Kelingan kados pundi, Mbak? Bernostalgia apa ki jenenge? Pertama kali aku ikut Asta Brata to Mas. Nggih. Iki seragame orange. Nggih. Orange. Biyen ning ndi yo? Ning Sumber Nongko. Macanan, Macanan. Biyen aku dhewe. Saiki dikancani karo musik. AM. Remen kok kula AM niku cet remen. Maksudnya musik iki. Musik. Seger Mas, seger. Kayak paracetamol. Ora apa-apa kuwi jamu ya. Maksudnya itu ini loh, Anjarwening Musik gitu loh. Iya. Terima kasih ya Mas Akbar. Sama-sama, saya juga mengucapkan terima kasih. Kita itu lama tidak jumpa loh Mbak Prigel. Lama sekali, sudah ada 5 tahun ya kita nggak berjumpa Mas. Yondak kok suwemen. Menyapa warga masyarakat Depok. Nggih, alhamdulillah dalu menika kula sak kanca rombongan Asta Brata dan AM saged sowan di hadapan masyarakat Depok. Sumberjo, Gondang, Nganjuk. Nggih. Betul. Dongake ya Mas Akbar. Dongane pripun? Mugi-mugi ingkang rawuh sedaya mawon dalu menika tansah pinaringan rezeki ingkang lancar. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Diparingi kesehatan. Amin. Sing gadah utang muga-muga utange ge ndang lunas. Amin. Sing urung duwe jodoh muga-muga ndang diparingi jodoh. Amin. Sing gadah penyakit muga-muga ndang ilang penyakite. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kula mireng pekabaran kala wingi Mbak Prigel nggih sakit to, Mbak?
gerah to panjenengan. Saged to, Mas. Lah nggih kula kan mboten sempet niliki panjenengan to. Niliki. Nggih. Niliki itu apa? Niliki menjenguk. Oh, jenguk. Tak kira lek niliki iki ndilat. Duh, mboten. Enggak ya. Niliki Niliki kan paribasane kayak makanan kan mencicipi kan didilat ngono, Mas. Nggih. Maksudnya itu apa ya? Niliki iki piye ya basane Indonesia apa ya niliki? Menjenguk. Iya enggak apa-apa, tapi kan sampean sudah WA aku. Cepat sembuh ya Mbak Prige. Nah, sampean kan sahabatku. Sahabat soulmate. Nah, kita kan senasib serumpun sepenanggungan. Antara Sindan dan Dalang itu harus kawin. Kawin ya. Alah. Ya, Mbak Prige. Jenengan mau pun ndongakne to. Maksudnya itu masyarakat sing duwe sakit semoga ndang sembuh. Sing urung duwe jodoh muga-muga dipertemukan dengan jodohnya. Iya, sampean kok amin banter dewe. Lah yo, itu maksudnya begini. Iya. Sampeyan itu selaku sudah saya anggap seperti kakak saya sendiri, gitu. Iya. Sudah saya anggap seperti kakak saya sendiri. Milo aku jaluk piye, Mbak? Menurutmu tutur panjenengan, maksudnya kriteria wanita seperti apa sing pantas mendampingi seorang Akbar Syahalam itu kados pundi, Mbak? Bingung aku, Mas. Aku lek kon menjelaskan seperti itu tidak bisa karena selerane sampean ki aku bingung. Sinden yo. Nari yo. Apa neh? Bos campur sari yo. Terus tukang jaran yo, bos jaranan yo. Jadi sing di aku tidak bisa. Kamu jangan tanya kepadaku karena itu kan menurut hatimu sendiri, Mas Akbar. Kula niku penting bolong kok. Maksudnya niku bolong pikirane supaya nek wis omah-omah iso membedakan menyaring mana yang baik dan mana yang buruk. Seperti itu loh Mbak Prige. Yo ora iso no tekon kancane kan sing nglakoni sampeyan. Maksudnya kriteria wanita maksudnya secara karakter, Mbak. Secara karakter. Heeh. Nek Mbak Prige iki kriteriane laki-laki sing piye umpamane? Lek aku ya Mas. Sing yo paling ndak gede dhuwur. Ya ben memperbaiki keturunan. Terus suarane api. Terus yo ngayomi. Oh, ngayomi. Ngono. Lek sampean ki kira-kira ya Mas yo, sing pantas tinggi seorang Mas Akbar Dalang ini. Sing podo-podo senimane. Berarti kan paling ndak ketua tayub. Iso ketua tayub. Ya sinden. Ganjinge. Ketua tayub jare. Iki dalang gaul iki ra aku saiki. Ketua tayub mangklek. Seniman, seniwati. Seniwati ya. Sinden. Oh iya. Sing dedeke iki gede dhuwur. Oh iya. Cantik rodok gisul biasane. Nyapa sorak, Bu? Biasane. Biasane. Terus sing suarane apik. Ngono. Sik to iki aku iki njaluk secara karakter lho kok iso tekan dedeke gingsule, tekan sing bos padha senimane. Secara karakter iki piye ngoten lho, Mbak? Secara karakter sing lemah lembut. Lemah lembut. Sing baik hati, sing ngerteni sampean seorang seniman. Adewe ngerti to seorang entertain itu dunianya seperti apa? Betul. Sing ora cemburuan. Iya. Jadi misalkan sampean gandeng karaku, duet karaku ki ora cemburu. Mergo kalau di panggung itu milik umum. Pelatku? Pelat kuning. Untuk milik umum. Sama, plat kuning itu nek kendaraan sapa ae oleh numpaki. Kendaraan Mbak Yu, kendaraan ya ampun. Kendaraan. Aku padake kendaraan dong. Maksudnya kalau diibaratkan seperti kendaraan. Ayo. Nana arep maju ngarep dhewe. Alah engko sik. Anu sik, Mbak, ya. Atur panglipur. Oke, belum afdol kalau kita belum bersolawat, Mas. Wah, solawat dulu. Oke. Ini saya mengajak penonton semuanya yang hadir malam hari ini untuk bersolawat, Mas Akbar. Ben berkah dusune, Mbak. Iya, ben berkah ki acaranya bersih dusun. Iya. Kita bersolawat bersama nggih, Pak Bu nggih. Ya. Sedaya mawon nggih. Nggih. Mas tabono Mas. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah
sing nyauri Heru. Oh ngaten. Iya. Upamane piye? Umpamane piye? Sampean dhisik. Iya. Heeh. Omah gedhe, omahe sapa? Omah gedhe, omahe Pak Lurah. Ana garasi nggo gawe apa? Garasine Pak Lurah. Yo salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ana mobil-mobile sapa? Tak sauri. Ya. Ana mobil-mobile Pak Lurah. Mobile Pak Lurah kok gedhi dawa. Sik piye? Ana mobil piye? Baleni. Ana garasi nggo ada apa? Lah iki lho. Ana lho. Iki lho, ana garasi nggo ada mobil. Lah, mobil gedhi, mobile sapa? Mobil gede mobile Pak Lurah. Lah yo salatullah salamullah ala rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Deng. Ana TV-ne sapa? Ana TV-ne Lurah. Ya. TV gedhi, TV-ne sapa? TV gede TV-ne Pak Lurah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Deng. Saiki tak tekoni sampean kudu iso jawab. Kudu iso no. Kuwi kudu cerdas iki. Kudu cerdas. Nah, Awak dhewe kan spontanitas ya. Cerdas ki encerning das. Ngono. Heeh, terus. Ana kurungane nggih wadah apa? Ana kurungan dienggo adah manuk. Manuk gedhi, manuke sapa? Manuk gedhi, manuke. Muni ya. Muni ya manuke Pak Lurah. Sampean muni ya manuke Pak Lurah, sampean apa wis ngerti manuke Pak Lurah? Sik. Umpamane dibaleni ana garasi gedhe nggo adah apa? Gadah mobil. Nggo ada mobil gede mobile sapa? Mobile Pak Lurah. Heeh. Ana TV, Heeh. TV gede TV-ne sapa? TV-ne Pak Lurah. Iki mang kurungan. Kurungan ki ada apa? Ki ada manuk. Manuk gedhi manuke sapa? Manukku dhewe. Wis amane ngono ae, Mbak. Gak sida Pak Lurah. Amane. Engko tak nek roh tak blutut. Iya kok bluetooth. Ngapunten Pak Lurah. Semoga jenengan sehat selalu. Amin. Lancar rezekine. Amin. Muga-muga gek nanggap Astabrata ya. Amin. Iki anu Mas, Piye, planninge nanggap Astabrata iki 2 minggu pisan ya, Pak. Oh iya. Setuju? Engko kepala lurahe engko kepala desane engko anu engko omahe dienggo anu ditulisi ngarepe. Piye? Kepala desa sida ludes. Ludes tenan. Ya, Mas Akbar. Dalem Mbak tadi Prigel. ada request. Request, heeh. Aku harus duet sama jenengan. Wah. Aku sowi ndak Kan nyanyi. biasanya duetku karo Mas Victor. Heeh. Saiki karo jenengan. Cek iso ora aku nyanyi. Isik ya. Isik to? Cek iso nyanyi ora iki lho. Isik lah. Ya, jumeneng ya. Lagune apa? Oh, Ya, Dewa ya. ya, kene. Oke, ya. Anu Mas, di Spoti. Sepoti dong, aku pengen Mbak Prigel ngadeg Sepoti. Aku Sepoti musik, Mbak. Mas, yo. Sik, hop. Spoti ngene. Tak pernah ucap hello ketika melambai. Harimau Malaya. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau Malaya.
Iki piye gerakane piye? Ngene. Tak warai. Manut aku. Iya. Mosok dalang ngadeg kok harimau lho. Kerakne aku ya. Iya. Tak pernah ucap hello pergi ke melambai. Harimau Malaya. Mosok dalang ngono ngene lho. Kudu iso. Mau aku munggah panggung tak gagah-gagahne lho. Mosok kon ngene. Ora apa-apa musuh wong wedok ya ngono kuwi, Mas. Ayo bareng ning kene sampean. Tak pernah ucap hello pergi ke melambai. Harimau Malaya. Anu harimone wis pindah. Pindahnya ndi, Mas? Lah kayak sinden pojok lho. Mas aku. Apakah lagunya? Pisankah sama dhewe? Tapi sing nyanyi sampean lho. Ya, sing nyanyi aku. Ya, tak pernah ucap hello pergi ke melambai. Harimau Malaya. Aku wedi salah cekel. Masak. Piye lho kok salah cekel apa sih mbok cekel iki letong. Maksudnya sanggul gitu loh, sanggul. Iya, ini ada sebuah lagu. Lagunya apa? Ini adalah sebuah lagu yang menceritakan seseorang. Seseorang siapa? Yang berinisial Inisialnya apa? Akbar. Loh, inisialnya Akbar itu. Ya, gak. Ini adalah sebuah lagu yang menceritakan saman-saman backsoni. Anu kayak VTV. Iya. Ini adalah sebuah lagu yang menceritakan. Wih bakul. Aku kadang meratapi suasana lho. Sing ngerti Mas sing melo dadine kenek suasanane. Sing melo. Dramatisasine iki kenek ya Nah, Mas ya. nek iso penonton iki ngantek nangis kabeh. Sampai nangis geru-geru ngono lho Mas. Ngungkuli telutur upama gamelane telutur. Ini adalah sebuah cerita seseorang yang bernama Ambon dan Nunu. Nunu sapa lho? Nunu Ambon. Lho. Terus Nunu sangat mencintai Ambon. Tetapi sakit. Nunuke sakit. Nunuke apa ambone sing sakit? Nunuke sakit. Oh, Mas. lho. Lho. Atau barang. Iya. Apa? Kok rono-rono. Oh, Ambon numpak motor, ya. Ambon numpak motor. Tetapi iya. Sakit yang dirasakan Nunu, Mas Ambon. Sakitnya gimana, Nuk? Nunu menunggu kedatangan Ambon yang tak kunjung datang. Nunuke melar mingkup. Mas teh ngenteni lho melar mingkup ambek pekane. Kembut ngono. Sehingga mereka tahu. Nanti tebek sone iki. Beksone Mas, sing sedih. Iki duduk dono kasino. Iya Mas. Sehingga Wah, aku nek digandeng niku jiwa menafkahiku meronta-ronta loh. alah lambene. Ya terus. Kayak wani-wani dul. Gak wani aku. Terus. Tetapi Nunu. Ambon dan Nunu tahu. Bahwasanya. Titik tertinggi mencintai adalah mengikhlaskan dan mencintai dalam diam. Betul Ambon? Betul Nunu. Dan
dewa cintalah yang akan mempertemukan mereka bersama. Anu nunuke kena lambe. Oh iya sorry. Sorry Mas. Oke, tamat. Tamat. Ya. Oh. Lagune kuwi. Oh, lho iki wis berarti. Oh, gong. Oh, urung. Temane lagu ki ngono kuwi Mang. Oh, iya. Antarane si Ambon dan si Nunu. Jadi si Ambon karo Nunu ki saling mencintai Mas. Oh, Ning ada problem akhirnya mereka itu tidak bisa bersama gitu loh. Oh. Tapi aslinya mereka saling mencintai dalam diam. Tapi anu ya, rong rabi ya nunuk meng. Rong. Iki sik pacaran kok. Oh, cek pacaran tapi akhirnya nek masalah Terus akhirnya mereka tidak bisa bersama. Wah, eman-eman nunuke lha kowe. Yo anu bungkusen ae nunuke. Arep tak cendel ning kamar no arepe. Nyapa guyu nanggap. Bujang guyu. Lagunya apa? Dewa Tresna no. Oh, Dewa Tresna. Kuwes katangon kula ngenteni nunu. Mangga nunu terus. Nunu. Wis ganti deng ki. Heeh. Yo, Dewa Tresna. Ya. Terima kasih Mbak Prigel. Nggih, matur sembah nuwun Mas. Untuk dokumentasi Mbak, Piye, Mas? kita foto berdua, terus ada yang perwakilan satu dari AM, Oh, iya, terus iya, ada iya. yang perwakilan satu dari Astabrata. Oh, iya, boleh. Sesuk tak upload ya. Ayo sini siapa? Satu ae sapa? Yo sing macak iki no. Sing macak no, sing macak. Paipan, Sing macak sini, putih. Paipan. Heeh, ayo, Yes. ayo. Heeh. Kene. Ora apa-apa. Anda me foto ra kelong. Foto. Yo tak tambah selawe. Masa fotonya tambah? Ibra. Iya. Foto jaluk tambah. Ibra. Podok putih ya. Di foto. Adewe iki duduk nih sinuwun. Kene. Aku tampil Cak. Seneng weh. Anu Mas Heru di foto, diabadikan. Momen malam ini diabadikan. Ya. Mantane wedok sapa, Mas? Urung enek. Ora enak ya. Wah. Wah, akeh men. Ayo satu kali lagi ya. Gaya bebas. Mau kemen to, Mas Her. Oke. Siap, wis. Wis kok tak nasalune di Eru. Terima kasih ya Mas Akbar. Terima kasih juga atas Mbak Prigel. kesempatannya untuk menghibur masyarakat Depok. Betul, Untuk kesempatannya dulur-dulur Anjarwani Musik tampil di sini bersama Astabrata. Amin. Muga-muga ada kesempatan lain untuk tampil lagi ya Mas ya. Terima kasih Mas Akbar. Ketemu next time ya Mbak Prigel. Ayo. Nak piye ya? Nutuk ning lakon Amarta Binangun ya babat alas merentani ngono. Ya surak semprang bareng tumandang cawi sesaji ingkang sinuwun tak dereke Mak. Dua mulu semujo rame-rame aku pasar lepet ngarep samar yang kalah disini apaan pada kanca selawar otakku dawet sengayu samean rasa ame gue urip bane
sigra tandang risang bayu siwi ora tumungkul manembah angler boyo kontap ngaglah wonten tengahing delanggung nenggih Dian Bratasena mestuti dawing pinisepuh kinarya liru utawi ijol negara Ngastina para Pandhawa den paringi wujud bumi merentani ingkang sinebat alas Simbar Maruta kinen hamba bati kinarya hambangun negara nalika samono Sang Haryasena wis cancut taliwonda sigra jumangkah marang alas Simbar Maruta ya bumi merentani mbabati alas kinarya kamukten kadang-kadangira para Pandhawa sigra hamlumpat risang Bratasena sak lumpatan sajung sayujana pitung pandheleng doe andedel gayung gegono ori sang rama ndaya padyana yaksa gung cangkrama namane wil katak sini jejagi jroning marih ong madha kolam tanpa tuwuk mina-mina jero jaladri mila gugu saben hari hing wit ladalah iki ana satriya gagah prakosa godhek wok simbar jaja pating grantong sing dadi otot bebayune biyuh mara gage ngakuwa sapa jenengmu cah bagus wah kowe takon karo aku iya aku takon karo kowe jenengku Bratasena pancen bener kowe ladalah kowe sedulurku dhewe di oh
Weh. Anoman malumpat sampun prabeng witing naga sehari mulat mangandhap katingal kosek Yayi tenang apa pun kakang kok kipatake kamangka kowe bakal tak rangkul aku durung tau weruh kowe kowe ngaku dulur nyang aku selawase urip ora duweni dulur sing wujude kethek anane aku ngucap kowe kuwi dulurku ana dasare Bratasena dasare apa pancen bener kowe kelawan aku kuwi dudu tunggal bapa biyung nanging sedulur tunggal bayu utawa sing diangkat minangka dadi putra siswane Bathara Bayu yen pancen kowe ngaku sedulur tunggal bayu mara gage kandha putra bayu kuwi cacahe ana pira weh lah dalah kowe ngetes kelawan aku di mara gage kandha ya sedulur tunggal bayu kuwi cacahe ana 5 sing sepisan ya kuwi Gunung Mainaka kuwi wujude aldaka utawa gunung ingkang bisa lumaku utawa lumaksana ewa dene sing angka 2 wujude Dityakala Jajagwerka kuwi wujude buta ewa dene angka 3 ya kuwi Liman Situbanda kuwi wujude gajah ndungkap angka 4 ya kuwi Anoman kethek putih ya aku iki sing pungkasan ya kuwi kowe Yayi Bratasena Kakang Anoman iya Yayi wah adikku Kakang Anoman bektiku katur ya dhewe ndak tampa kosek saiki kowe wis tanggap yen to aku iki kakangmu mula aku bakal takon kowe arep menyang ngendi Yayi Bratasena aku bakal itu muju ana alas Merentani yo alas Simbar Maruta alas Merentani yo alas Simbar Maruta pancen bener perlune aku arep goleke kamukten sedulur-sedulurku para Pandhawa papan sing wingit, papan sing gawat, papan sing angker arep tak babati arep tak nggo papan panggonan sing indah Yayi yen to Yayi ngerti mbok menawa alas Merentani kuwi papan sing wingit, papan sing gawat kudune Yayi Bratasena luwih ngati-ati jalaran alas Simbar Maruta ki kena den arani jalma mara jalma mati wong mara alas dadi pakane jem setan priprayangan engklek-engklek balung ngatandak sing mapan ana alas kono mula manuta kelawan pun kakang aja mlebu alas yodi apa meneh nganti mbabati alas Merentani wis kadung gembleng sing dadi niyate Bratasena wis gumolong apa sing dadi tekadku aku tetepi bakal mbabati alas Merentani karena aku wis entuk idi palilah saka kang duweni negara Ngastina lho kowe nekat Bratasena nekat yen kowe nekat tak bantu ya di mengko yen ana sing ganggu gawe anggone Yayi Bratasena mbabati alas pun kakang uga melu tumandang aku ora butuh bantuanmu Bratasena pengin mangkat dhewe yen kowe bantu aku ora wurunga kowe nggendhong pamrih yen to mengko Pandhawa kasil bisa gedhekake negara kowe crita ning wong akeh aja to tak bantu Pandhawa ora bakal bisa mbangun negara aku ikhlas tanpa pamrih Bratasena ora mbutuhke bantuane Anoman
bantu ya Di. Wah. Loh. Loh. Weh, ladalah toblas. Atos kaya watu atimu Bratasena. Ning jenenge sedulur mono tega larane ora tega patine. Aja kuwatir ya Di. Tak jampangi lakumu Anoman bakal melu tumandang dina iki. Rekata Dyan Bratasena kampuh poleng bang Bintulu adi sarira ngawula dumung kodhek wok simbar Jojo yen ngendika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya lindhu yen maris jegrek yayah tugu Sinokarta risang Raden Bratasena duwi mulat alas merentani alas gong liwang liwung wreksa gurda nyang mandira tepung hamaro gunung populutaning pangsambung sumambung katempuh ing angin pating grot pating jretot suarane gegirisi tengahing alas ana rawa-rawa jero babane lintah pacet ula diwel lemut gangga laler wilis pinggire ketukulan ron kemadoh rompyoh sumamana kembang rawe ngrubung kayu ingas sedaya sinung glugut wisa kang satuhu gegateli nadyan mekatena datan ngendhoni tekate Bratasena ngenyarsa hamba bati alas merentani kaya ingkang ageng-ageng kabedol rebah kabarubuh ingkang alit-alit ruk rungkat katut sak oyot-oyote kinarya bat-batan Raden Bratasena
Terus. Kawuryan asri kadulu gagah gumregah gambira lampahe prawira tamtama lampahe prawira tamtama hangangkat karyaning praja Sembada Wiratama Sembada Wiratama ing wit ladalah punika Raden Patih Pragongsa ingkang ketingal kuntal kaprapal. Enten napa Raden Patih? Sumurupa dina sakmengko Keraton Kajiman negara Amarta kene kedatengan parang muka ingkang paduka kersakaken Raden Patih Pragongsa kadosa pundi? Ing ripalungguhan iki ana manungsa sing wanuh wani bondo wani bondo nekat wani mbabati alas simbar maruta alas-alas wit-witan sing gedhe kabeh padha dibedoli wit-wit cilik padha dirungkati nganti kuntal kaprapal buron wana padha mlayu ambyar sarsaran. Lajeng kersanipun Raden Patih Pragongsa kadosa pundi? Aku minangka dadi warangka makang mapan ana ing negara Kraton Kajiman Amarta kene duweni kewajiban jaga marang katentremaning praja Kajiman Amarta. Kula kirapna wadya bala Kajiman negara Ngamarta dipapak menungso sing bondo wani bondo nekat kae ketandangan kelawan Patih Pragongsa kelakon dadi klalaring epek-epek surak gotong royong aja nganti ana kang kecicir diprenggake secara becik yen nganti dikandhani malah mancasi dituturi malah maneni ora sak kesuwen sampurnake nyawane menungso kae ngestaken dawuh Raden Patih. Ayo
Hei. Hei, ah, hei. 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 Hei, ah, hei. Hai.